Cara kembang ya mekar, dilut. Ngapunten Iya, Bali. oh, oke. Tur nuwun iki rawuh. Nggih. Oh. Ya. Ki kanca piye ya? Nggih. Niki nggih demen ngaji sami. Kanca ngaji nggih niki, demen ngaji ya. Nggih sami kalih niki. Oh. Nanti Nggih. Nggih, remen ngaji niki nggih ngisi ngaji. Niki barang kanggih ustad niki ngisi ngaji. Malah kula riyen diulang niki Pak Imam niki malah ngoten. Sami. Ning lek niki sagane tebih-tebih ngantos dugi situ bondo niki. woi. Ngantos ana to. Lek kula kan ora tahu, lek niki adoh-adoh ngoten niki tempone. Lah saiki apa sing menonjol ngono? Kok ora nang. Kok kaya meneng kabeh. Sing menonjol lek Blitar ingkang viral Gus Idam. Oh. Ngajine maraton ngoten, mboten leren. Ingkang viral niku menika sak menika. Ning nggih anu napa niku pang-pangan lembut-lembut ngoten namungan ngoten no. Ning rame ngoten rame. Nggih niku ngedum dhuwit niku ya. Dum dhuwit, marai rame niku ngoten lho. Dadose sing asline ngaji tenan mboten wonten. Ndak piye? Ora enek. Enggak murni pokoke mangga ngoten. Jadi tekone mergo diguraki utawa enek ngene-ene ngoten. Niku dugi ngoten. Sing kathah ngoten niku. Sing kathah. Lah kon di duit kuwi. Nggih, diwehi wong-wong niku pengusaha niku padha setor. Ngoten lho. Sangke pintere sing nguplei. Ngoten lho. Dados pinter piye nggih? Contoh ngeten. Timbangane awakmu ngake koin ning omah, nggih to? Niku entake wedhus pira, nggih to? Terus engko berase pira, jajane pira, nggih to? Lah, rene ae 5 juta. Ngoten. Pleng. Ngoten carane. Wis beres 5 juta. Jadi trimo ngeten niku mengke sing ndongakne wong akeh. Dikhususne sapa? Ngoten kan Fatihah kan ngoten. Wong akeh kan. Kan masuk akal ngoten lho. Dadi akhire ngoten niku.
Gek niku ora gur wong sitok. Oke, ngoten pinter. Carane ngoten niku. Ya lah. Dadi bakul jamu ngono ae. Angger wong iso, tapi wani kok ora ngono kuwi. Nggih. Ndak angger wong wani kuwi. Nggih. Ndak angger wong wani. Engko ditekani gelem muni mung mergo apa ngono kaya jegagit ngono. Ya, gelem iki mergo apa? Nggih. Gusti Allah nang ndi gene iki kok. Ngoten wonten. Mergo sing ngoplehi niku lho. Mandi. Omonge mandi ngoten. Ya lah wong wis kenal Gusti Allah ya. Diomongi ngono ya mek guju ae. Nggih. Tapi lah wong urung kenal ya kepencet mesti kepencet. Nggih. Waduh kepencet. Wong le nyuwarakne iki padha antarane aku butuh karo aku mung sadrema ngomong. Iki le ngomongne lah padha to. Sami. Lah ngomongne kan padha to. Ning kan bahasane surasane beda. Ditampa iki arahe nendi ngoten. Lah iya. Lek gasakne. Ya lek wong perasaane tajem. Duwe pangerten titik-titik. Iso nilai omonge wong kuwi. Nggih. Iki ngomongi tenan, iki wong golek-golek, iso bedakne kuwi. Nggih. Kuwi iso bedakne. Ya pancen wong agama sing paling dikudu ya pangarepe agama kuwi. Nggih. Soale apa? Krungune ya mek kuwi. Krungune ya mek kuwi. Kaya dene pangalembana keuntungane wong sing korban ndak karuan gedine ndak karuan akehe ganjarane kuwi ya tenan nanging sing nyocoki dawuh-dawuh pembalasan korban kuwi wong sing piye lha iki ora dituduhne susah. Wong sing piye ora saka wong. Wong iman ngamal saleh. Lah ya kuwi. Lah aku wis klebu rono apa ora kuwi ndak dikoreksi dhisik. Lah mengke lek diduduhne sak tenane terus malah ora sida. Enggak sida mbelah.
Korban ngoten lho. Lha sing penapusane malah sing ora salat kuwi lho. Nggih. Kuwi malah penak. Nggih. Sampean salat ae ora mbok iya. Senajan ora salat ya korban. Yo kena ke tunggangan. Ngono sembrintil. Sugih rondo tuwa. Ke arep sampean ge apa bondo sampean niku. Wasan mati ge rayan. Masuk akal. Masuk akal. Nggih. Nek akhirat sampean dusang-dusang ra duwe tunggangan. Ando oper. Masuk. Enak kuwi. Nggih Mas. Nggih. Sing wis korban. Nuduh lajeng korban iki, oh, sing dijalui dhuwit kok iki. Sing ditodhong nek. Ya nggih. Nggih. Nek nodhong ya gampangan. Niki mestine kewajiban sing nglaksanakake